Lah piye Mas, bentar. Diomongin mangku jayane panjake jan jojis. Diomongin panjake iki ora buak kabeh. Dasare sing nom-noman sing berkat-berkat. Iya sing nom kabeh. Sing nom sing timur. Sing timur. Heeh. Jatele ya sing muda kabeh. Dasare urung tambon wong lanang. Heeh. Iya. Ayo, terus ke lanjut ke. Alah rime jam cakram tenan Mas bentar. Gomongi ya. Diomongi nak sajane genep ya sing ngene iki lho. Ya ngene iki kata-katane nak sajane genep iso Kak. Set apa-apa kabeh set mandek set. Ya loro bareng ya mandek set Mandek set. Biar pokoke wis tenang. Biar gitu. Hah? Iya ya nek iya ayo. Iki ngono awake omongan iri iso banter iki ya berkate Bajai Audio. Bajai Audio paling top. Top, suaranya yo penak ora njomo. Ya ta Mas, aja kok pateni miku, mau dipateni yo. Ayo, lanjut wong kamu.
mendung karena siapa pakai kerudung mata melirik kaki tersandung. Tambahi. Heeh, Pak Anto wong lomo tetep ditambahi, Mbak. Tambahi kok pokoke. Justice.
Ruang dan Sekar. Alon-alon diombeni dhisik carane ben Iki urung rampung. Urung rampung ya, Mas? Urung. Heeh. Iki ngono ya sik enak. Tak kon rada ndek sithik ya monggo. Adan sik. Ya iki sikit sawetawis ya Mas Sikit ya. sawetara, mandeg sik. Oh kira to? Oh alah. Cara pandang dasar akal mulat ada rawange nyawiji lair harus marine Jan ora
Singa Mangkujaya. Singa Mangkujaya. Heeh. Sak ladrangan nggih mau. Wah, jan Aja Mas Victor. Heeh. Iki dikenalke apa? Ya ya wenake. Cek Mas. Ya, Iki ngono ya tetep dirujak. rujak. Iya iya. Wong pelem nom-nom kaya ngene ora dirujakke piye? Sesek Mas Victor. Apa? Piye? Piye? Weruh Pak Slamet Daryanto. Heeh. Mengengen. Buri lho. Aku jam kok jeneng iki. Ket mau bungai lho. Pokoke wong iki ora nyono ora ngira kok grupe saka ngene. Wah. Heeh. Ini iki tahun ngarep nek ora nek ya rugi. Ya rugi. Rugi. Penonton ya akeh. Heeh. Masyarakat kasih mendukung ya ta. Alhamdulillah. Ayo Mas Victor. Sik. Lor. Dalam nggih. Ngomongane kok tahun ngarep ora rugi. Kaduan ger Oktober tak enak. Lho Oktober lagi. Heeh. Mas Victor. Piye? Genahno. Lah Oktober nang ke awakmu dijak ora? Lah ku lho Mas. Lah iya genahno kuwi. Sampeyan apa ora ngerti? Piye? Kene iki ganong wingit. Wetune sasi sura pisan. Saksi ora bisa. Dadi kok setahun bisa Setahun pisan, setahun pindho. Bahaya tenan. Oh, ora anu kok. Ya. Jan Ayo. aku iki Khusus Bapak ya. Heeh. Aja lali. Apa? Rujake sing pedes ayo. Rujak-rujak. Heeh. Mas Kibul sing iso ngrujak. Heeh. Ayo piye Matur rujak? suwun Krudana kliwan ya. Sing iso ngrujak ya Mas Kibul. Mas Ibu. Ayo. Tangga. Rujak dondong jana sewa dari Rujak dondong. Rujak dondong diwadahi rodong. Iya. Olehe apa Mas? Apa engke jare kae? Rujak dondong piye? dondong Rujak dondong. wadai rodong. Olehe apa Mas? Oleh apa? Ayo baca. Terus ke. Ayo ngoblong tinggal bareng Mas Victor. Piye Mas?
Ora nyono, ora ngira. Sing nyengguyung Singa Mangkujaya ki ya akeh. Oke. Seniman kok Ngawi ya eneng. Ngawi oke. Kok Magetan kok Poncol ya eneng. Poncol. Terus kabeh pokoke mlumpuk dadi siji guyub rukun dadi siji nang Singa Mangkujaya. Heeh. Suasana adicara bersih desa. Bersih desa, Dik. Ya bersih desa Kunden. Oh, Kunden. Heeh, ya. Muga-muga paring ana berkah lancar samubarane ya, Mas. Amin, nggih. Sejakna to mikmu nggih. Hah? Sejakna. Cecak. Oh, Oh, enak nek mikir iki. antara ya wong sak didek pengawe. Lanjut. Ki terus piye, Mas? Penake. Mas ribut. Mas. Mas ribut. Ayo, Piye iki? Lanjut. lanjut to. Ora dilanjut ki piye? Kawo iki lanjutane piye, Bu? Ayo Mas kamu. Oh, Mas Victor. Hei. Aku duwe sendal, gak sendalku serampat. Heeh. Kowe iso ngenggo apa ora? Lah ya takku serampat model piye tak pangan. Heeh, sik. Dina iki Piye? aku ora ngurangi hormat. ora. Nek Pak Anto aku mohon izin. Mohon izin. Ya to. Nggih. Serampat dina iki wonge ngadeg. Setuju. Aku wani gak dibayari pokoknya Pak Anto joget ya. Setuju. Masyarakat Kunden kene piye setuju ora? Setuju. Lah, iki sing setuju. Pokoknya Pak Anto dina iki kudu menunjukkan kelamin maksudnya Kok kelahiran. kelamin piye? Kelanane. Heeh, kelanane. Jogete wani ora. Heeh. Ke Pak Anto, coba munggah. Kene. Miki kuwi. Heeh. Aku ke gelem-gelem ae ngadeg lengger to. Piye, Pak? Nggih. Ning kabeh ke wong Kunden keruh le. Nek aku ke wong jireh, wong keden ya njaluk kanca. Monggo Mbah Jum, Pak Darto. Ayo. Maestrone Magetan. Maestrone Magetan. Sing ngongkon agak Pak Anto gak makan. Ora jalan. Ayo. Ayo. Nggih. Baju mali. Baju malih. Kali Mas Kula Budo. aturi duweneng Serampat monggo. sampatke yo. Monggo baju malih monggo. Sing sitok nganggo liru temu Mas B ten pundi Mas B. Halo Mas Budol, ayo Mas Budol lagi di Mas Monggo Budol. Mas B jumeneng. Ya ben ketok rawame. Masuk Mas. Aja delik Mas B kok nak ketahuan. Yo Ayo. yo ngene ger. Jane se. Kaya aku ke wong sak Kunden keruh nek aku ke wonge wong manteng gek jere. Lah iya. Wong anteng ge jireh. Jireh. Iya. Nek ora nek sing Isane yo barengi ora nek sing aku ra wani ya. ya akhirnya wakil iki lho Mas. Wakil. Bapak Jumali karo Bapak Mas Jumali. Budol. Mas Budol. Ayo. Rapatnya dadi cok. Ayo, Bu. Serampatke, Bu. Ayo Mas Budol. Mbah Jumali. Jatine golek enggon ayo. Maestrone Magetan ayo.
Ayo
jane ya luwes. Luwes. Kaya sing ngajak kanca. Iki wis bungok-bungok ning ngono kuwi. Piye? Wes ngono lho. Wis ki maksudnya ganti gede. Nggih. Baju Mali kesangkut nggih. Tangan Baju Mali. Asline Baju Mali batin abad. Berarti Ora digarap. niki mboten jarak. Niki katon Kene iki nonton-nonton penak-penak aku nyawang. Lah mbak. katon niku mboten garap Baju Mali niku kahormatan kagem kula. Kagem Singa Manggujaya ya. Ayo. Ayo, ayo. Matur suwun Mas. Lanjut. Mas Kawu. Jatine rampung dereng Mas Kawu. Urung. Isih kesangkas kobar kuwi lagi bujogana. Oke. Ayo. Butuke. Ayo digayeng ke cara. Singa Manggujaya iki penyanyine ya ayu-ayu. Ayo. Asake, Mas. Yuk, siro. Bantu. Siro. Iya, Jaya. Barak, Mas Barak sugeng rawuh Mas Barak. Cinta terisolasi ya. Sik. Piye? Ketoke wektune sing rada lodak iki. Nggih. Wong ya ngajari wong sepuh Nggih. kuwi carane ngene Cak. Pripun Bapak? Aku ke bar garap Baju Mali. Nggih. Ya genten saiki nyuwun sewu. Baju Mali ketoke wis rada penak lah. Unjal nafas, ben garap jane le genten. Monggo, Mbak. Oh, kersane jarak. Garap, Pak. Lah iya Tetep nyacuk meneh. Baju Mali. Alah, iku sak gone. jarak. Jatilan wae. Bos. Hari ini Monggo. tak kendori. Monggo Bapak Jumali. Ben rampung rin, Bos. Oh, ben. Ayo Pak Jumali. Monggo rin. Sing nemne monggo rin. Oh iya, nggih monggo ayo. Kok Baju Mali enek gone pas meraan. Ana luwe gayeng. Kowe kaya Iya, ayo. Cinta terisolasi, Cok. Poso.
Jantel. Jantel. Iya. Ini ngono tak rasa sampun cukup Mas. Cukup. Masyarakat ya wis terhibur. Terhibur. Sampeyan ya wis kemringket. Ngatasi jatuh-jatuh sampe mbane. Oh iya. Lah iya. Aku jane ya pengen tapi aku wedi karo bojoku ane mantane pojokan ya lho. Kula tenane rayakane jomblo bojo ya to. Piye? Nenek rayakane jomblo bojo. Sabar. Sabar ya Pak. Sabar. Ayo. Mas, saiki kripik gedang, Kripik lara. Ora magang. Lara magang wetenge lara. Lho ya ta. Sama ini lakonnya aja. Aji. Lakone ada. Nggih. Monggo jantele kembaran duduk Heeh, saiki para bojogo anom persiapan ya Mas ya. Termasuk jenengan Aku dia to. sampeyan ki meneng-meneng pae gak omong lho. Nekane Victor kok isi Surakarta yo gak omong. Ora omong. Rono teko wike lulu. Bocah sak dedeg pengawe iki arep nyapa. Sik. Piye? Dedek pengawe apa arep mendem wong kok kowe. Dedek pengawe. Ayo Mas Victor. Diliput karo pesotene RCTI to. Ya. Tukang sone ngapusi aku wis. Matur suwun ya. Ae. Oh ya. Oh. Ayo coy, apa coy?
Apa kuwi? Ayo. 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 Terus kowe le. Ayo. No.
Lah nek kaya kambangan pancing ngatek. Pak. Piye? Iki lho, Tan. Penak iki lho. Lho, sing kabele. Abekan sik. Se, aja ngono. Tarik napas. Keluarkan. Tarik napas. Mikir kaya penak. Woi, kancamu. Penak ra Bu suarane, Bu. Ngapa? Oh yo, keluarkan. Yo. Besan, nanti biru lah, Pak. Ngono arah pernapasan. Kekacan samudar. Nek kaya biru ke kaya ning film-film kae. Dadi sapa? Krishna ondek. Tarik sik cilik. Oh, sik cilik. Sing kulino apa ndalangi mentego.
Aduh. Heeh, Mas. Ditekani koncoku ini Jan. Luar biasa. Luar biasa ya. Ada yang ngibur masyarakat kunden. Wes kaping piro Mas sampean rene? Wis bolak-balik aku. Bolak-balik. Bolak-balik. Nganti lali kaping piro? Koset toh. Urung bandel. Ya. Ayo. Pajak nih. Padake. Yo. Heeh, ben padha sebaju. Iki lek sapa rok? Iki tak langi sak jengkol aku. Ora apa-apa. Ben babak. Oh nek sampean ngadeg aku ora babak. Saiki nek to. Piye? Iki ki ning jate sakmono bane. Oh, jate lu akeh iki. Mosok kaya ora lagi ya, Trek. Lah iso. Lah, Jate jatile iki ya digarap sitok-sitok ben piye carane ngono lho. kepareng lho, angsal lho. Ah iya to, oh kudu. Oh, nek aku ke urung tahu ya kabun-kabun jate ngedek iki aku urung iso. Masa orang bisa? Aku pengen butuh warai, aku butuh guru. Guru arai. Diaji. Nah, Pokoknya raji aja lho. Ora. Ayo to. Lah, Ayo ji ngadeg ji. Aku warai. Contohnya putar kowe. Alah ora apa-apa. Sing Mas Victor. Arek kopi alasane. Heeh. Arep nyengkuyung singa Mangkujaya apa Bener. ora? Ya ta? Jare wis mengabdi suwe. Tetep kudu ngadeg. Kudu ngadeg Mas ya, Haji. Pak. Raketan ku serekan ya ta. Heeh. Piye? Pokoknya rane Pak Adi ora gayeng kowe iki. Pripun Pak E? Berapa, Pak? Kok watuk? Aku e? ke duwe Eci. anak multi talenta lho jadi. Multi talent heeh. Ngendang iso. Ngendang iso. Iso. Nyoprat iso. Lagi kru iki ngedrek ya iso. Iso. Teko ger, Ci. Ya iso, Ayo. kumpul ya iso. Ayo, saiki Pak E sing ngongkon ayo le. Pak sing jawab, Aku kowe jaluk kudu. Kowe kudu nyek apa nglaksanake. Masa dadak dijemput to ji ambek bapak. Ya kaya wong tua ae ndak dijemput barang. Kuwi enom ya kalau tua. Apike nek sing jemput lanang ngene iki ra kagu. Ya. Apa jaluk gendeng sawah bletak ya? Iya. Halo, papaken kae sapa? Masmu kae. Ayo Papaken kon ngadeg. tangane. Hah? Tanganmu ki lho. Alah yo gur nyile ra pelok. Halo, kon ngadeg kae sapa? Mas, Kae. si tak kuwi. Yo loro. Aku ya duwe. Sapa? Kleru kowe nak milih kuwi. Sing Ya pilihan sing bener. Pilih. Aku ra mudeng. yo panggah tetep iki aku. Heeh. Lah, dalah. Aji kudu ngadeg dina iki diadrek jate loro iki. Lah dalah. Heeh. Ya. Ribut. Aji abang ireng. Aji abang ireng. Abang ireng. Tare yo Masa to ji ra gelem ngadeg. Wah nek Pak. Heeh. Nek sajen kaya ngono lho ji. Kowe nyeboti Pak E apa ora? Lah yo. Ya kaya Pak mireng piyambak to. Kaya ngono kuwi. Kowe teko, kowe ngeboti sapa? Heeh. Ngeboti apa-apa. Kuwi nggawa awake dhewe sabet. Wis sahabat asline ya. Gowo awake wis kangelan. Mosok ki piye masuk iki wong loro wis jejekne iki. Lah iya no. Jetrek. Gedrek. Heeh. Ya, pengen Kowe nyoba. njaluk sing iki. Iso. Tar, Victor. Hei, Jane iki kisihmu iki lho, Wis Tar. ngene. Jen, kabeh mau ora kena durudo peksa. Nggih. Ya wis ngono, enek kadung ngadeg loro. Gara Gara semayan bocah loro. Iya. Seragame padha. Tane saiki ngene Mas. Sapa Mas Ugi? Nggih, Mas Haji wis ora gelem. ora gelem. Saiki tak pasrah. Lho aku yo duwe jate legend. Lho iki, Kok ngawi. iki. Heeh. Heeh. Iki. Ganti saya nek lembut. Iya, iya. Ya, telu ra apa-apa. Ngatasi ki, Nggo. Oh, aku ning kene iki niate delok nyapa ngono aku. Delok. Delok aku. Eh. Aku lho marani Pak E. Marane Pak E. Nyapa? Tenang lo ya. Ya karo bahasan. Wes iki. Bapak to. Ya ora kene iki ya, Pak. Ya tangane kok iso. Lha wis digendel kok kene. Sing ngene, Mas Victor, Mas Ugi. Bapak Anto mohon izin. Jate loro wis kadung ngadeg. Timbangane isen diserekne Magetan. Bapak Jumali. Alah kon niliki Yo, nom-nom iki lho. masuk. Lah iki. Pripun? Disenge sing nom-nom kuwi, tak sengkuyung ben padha semangat kenceng.
Oke, sing enak kuwi nyuwun contoh sing tuwa. Lah contoh kaya apa kaya Alah, kok. saiki jenengan ndang jumeneng. Ayo sing nangkep yo. Ayo. Ayo, guys, kono. Sing pam yo, ngadeg yo. Sing nyerek aku yo njaluk magetanane serek teh yo, Cok, yo. Yo. Ayo yo. Ayo yo. Sarek Magetan dulu. Ya iya. Sek. Bunga imen. Anu nak sanjang kok umuk ngene mboten mireng. Dalem mik, Pak. Kancamu lho enek. Piye? Kowe didekne sitok. Cah cuk wilik loro. Lah ora apa-apa to, Pak. Oke nek sore wis jamu e. Nanjingke lho. Mumpung buke ketutupan wong. Aku Ah. njaluk sitok ayo. Oke lho. Oh, bagus dong. Oke lho. Ayo Pak serangan. Pak Elun. Iki lho contone. Laki lah Pak. Bapak. Ayo. Awas. Ayo, bocah ini ngetan gitu. Ayo. Mulai dulu, Pak.
Amelo member ngederi Tunggal umbar gagasan Santa mati kawan Sabiling turungku asli rakata eka rasul sahabi dapat orang mesko
Sumber dewasa
jam sarin kawan susu hamid andilone ayo
warung sate. Ini tidur apa ini? Ayo. Parane tidur apa ini? Ayo, awas, awas apa ini? Sampai jumpa kembali pada waktu dan lomba yang sama. Semoga bisa kembali di lain kesempatan dan di lain waktu bersama Singo Aku Jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bajai matur suwun.